Kakang Patih sing ora anu dawuh dalem Kanjeng Sultan wis katon pepakan derambalabar kang padha sepo ing ngarasaning sun nganti tumeka ing alun-alun nanging parandine sak ingkang ingsun keparengake cinaket marang ingsun namung jeneng sira sak kloron Patih sing ora anu padine tumenggung tepa sono. Inggih Kakang Patih, sanadyan to ingsun iku wis ora kurang wibawa, anggonku jumeneng ana ing kraton Mataram. Akeh para kawula ingkang padha sumuyut sumungkem ing ngarsaning sun. Kalebu para adipati patmanca negara kabeh ora ana kang mbalin janji-janji. Podo setyo tubuh marang Sultan Agung. Nangingi wasemono isih ana bab ingkang ndadekake goreng atiku. Patih sing ora anu. Kanjeng Sultan, pinangka sesembahanipun kawula ing Kasultanan Mataram,
awit sabdo pangandika nyendhalem pinangka kangge tulodo dhateng kawula. Sampun ngantos kagungan pangandikan ngasoraken diri pribadi jalaran menapa Kanjeng Sultan kawula ing kasultanan Metara menika tasih mercaya dhateng panjenengan Kanjeng Sultan ingkang langkung wicaksana ngasta pradata pengadilan wonten ing kasultanan Metara. Menawi wonten bot repot, menawi wonten perkawis salebetipun penggalih, monggo monggo Kanjeng Sultan kersa paring pangandikan. Patih Singoranu, yen babakan kuwi ingsun wis ora tidho-tidho meneh, ananging sing dadekake sing kelingatiku kuwi kalamun aku ngawuningani lan mikirake adeking komendi walanda ingkang dumunung ana ing saperangan ing bumi Nusantara. Ya kuwi ingkang mapan ana ing bumi Betawi. Wiwit pisanan anggone prapto utawa teko ing bumi Nusantara kuwi mau ujupe amung ulah dedagangan. Awit dheweke kabeh padha mangerteni kalamun Nusantara kuwi mujudake bumi ingkang luhur. Bumi ingkang gemah ripah loh jinawe, tukul kang saroti nentur. Sawise mangkono banjur dheweke katrem mapan ana ing peranganing bumi Nusantara. Yen tak waspadakake mundhak dina, mundhak sasi, mundhak taun, cacahing wong-wong kompeni kuwi mau ora mudha ning saya tambah akeh. Iki sing ndadekake sengkeling atiku. Kamangka jagat wis anekseni kalamun Sultan Agung kuwi panguwasa tunggal ing Mataram. Lan saendenging tanah Jawa yen bisa nganti tumeka Nusantara, aja nganti ana bab-bab iki wani ngugreh-ugreh marang katentremaning Mataram. Nanging iki malah kompeni Walanda sajake saben-saben tansah ngrembaka nancepake panguasane ana ing bumi Nusantara. Iki Patih Singoranu sing ndadekake mogol atiku. Sareng penyandalem sampun kersa paring pangandikan, mbuka lembaranipun sejarah wiwit Mataram dipun asta ingkang rama. Menika sampun wonten sesambetanipun para kompeni, para Walandi ingkang mapan wonten ing Batavia. Sejatosipun kawula menika sampun jerit. Ijih wulu pametu ingkang kedahipun ngraosaken pribumi kasultanan Tananging dipun reh kalian para kompeni. Rehning sepenjian dalam sampun tinar buko. Kompeni badi ngidak-idak pribumi wonten ing kasultanan ngendih panguwasa yang dalam Kanjeng Sultan. Nanging kula namung caos pemut bapopo saged nyingkiraken para kompeni ingkang mapan wonten ing Batavia. Kula nyuwun supados dipun galakaken kawula wiwit saking Karang Pradisan minggahipun wonten Kasultanan Mataram namung setunggal mbetahaken rukun ayem tentrem menika Kanjeng Sultan. Ya ora sisip apa kang dadi aturmu, nanging wanti-wanti welingku iling-ilingen Kakang Patih Singoranu, saumpama leluhurku utawa raja ngendi wae bisa dindih dening kompeni, nanging aja nganti Sultan Agung nganti dindih dening kompeni. Babar pisan ora watak nganti Sultan Agung duwe pakar tingkat. Mugi Gusti amberkahi. Seje ingkang dirembuk nalika semono
Ingsun kuwi nate amisuda sawijining penewu tak dadekake tumenggung. Ya kuwi ingkang aran Tumenggung Galigajaya. Dheweke kuwi kawentar Sekti Mandra Gunawit saka kasektene nalika semana bisa nyirep unteran-unteran ingkang tumunung ana ing Gunung Merapi. Ya bener? Nggih. Terus mbok menawa dheweke bisa cak dijak mbat-mbatan perkara iki. Mbok menawa dheweke duwe sawaneng kanca ruwang ingkang kasektene tanpa beda kelawan si Galigajaya. Nggih, kula saka kuwi tumenggung pasana wonten tinimbalan dawuh setenan. Timbalana tumenggung Galigajaya supaya marak sawaneng ngarsani kula. Punapa ing dados pangandikanipun panjenengan badhe kuwasta. Wasana. Ya. Mriko tumenggung Galigajaya sampun rawuh wonten ing bisawanan menika. Nalika semana ingsun kuwi wis misuda tumenggung Galigajaya. Inggih. Pamawasmu kepiye? Miturut pamanggih kula pilih panjenengan nalika semanten sampun paring kekucah dumateng penewu Galigajaya ngantos dumugi sak menika sampun pikantuk kekanjengan dados tumenggu. Kula sarujuk sanget jalaran tumenggung Galigajaya menika piyayinipun nggadahi olah kanuragan ingkang boten sami kalian prajurit sanesipun. Kaporo nalika semanten Tumenggung Galigajaya saged mbintas karya Ratu Redi Merapi ngantos sedaya para kraman ingkang damel derdah damel boten tentreming para kawula wonten ing Mataram niku saged ayem tentrem sampun ngalembono menika bukti lan kasunyatanipun sampun wonten kaporing mangke mbok bilih dipun keparengaken kula badhe utawi kepengin dados andhaipun panjenengan. Ah, saestu menapa mriku. Nggih. Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Radi cingak lagi kaget alas sing manah kula dupi panjenengan dalem nimbalipun Galigajaya. Sampun kinenten menawi kula lumancang ing karsa wit andhap ing panggenan kula tuwuh rasa pitakon kula menawi to kula badhe kaparingan kapidana badhe anglungaken jonggo kula. Aja kaduk ati bela panampa Galigajaya. Anane jeneng sira ingsun timbali iki ora bakal ingsun pidana babar pisan. Keporo malah ingsun kuwi nelakake ing panarima marang kowe. Lan sause jeneng sira ingsun wisuda minangka tumenggung, ingsun kepengin ngauningani kabarmu, anggonmu ngerehake katemenggungan nganti tumeka ing kapanewon kepiye Galigajaya. Nggih. Menawi saking pamawas kula sampunipun kula kawisuda dados tumenggung sedaya para kawula ing pakem mliginipun sami saya tambah ayem tentrem panguripanipun para petani-petani ingkang sami tetanduran pun tuwuh kanthi sae malah menika sampun wayahipun panen Kanjeng Syukur
tegese para kawula sing dadi andalan padha ayem tentrem. Nggih. Kakang sing ora anu dawuh dalem Kanjeng Sultan. Yen ngono jumbuh kelawan apa kang kok aturake ngarep anca sing sun kepengin ngerehake company kuwi sedelo maneh mesti bakal kasembadan jalaran salah sawijine wewengkon kang kalebu wewengkon ing Mataram kuwi ayem tentrem meratandani kalamun wewengkon-wewengkon liyane kuwi uga ayem tentrem. Nggih. Mawit saka keridane tumenggung-tumenggung sing kaya jenenge Galigajaya kuwi. Sun pitaya. Nggih, nggih. Kasultanan Mataram menika wonten jangkep kalih wontenipun Galigajaya minangka betenging praja kasultanan. Kula ingkang sowan sih. Was. Alon-alon wae. Tumenggung teposono. Posono. Wonten tinimbalan dawuh Kanjeng Sultan. Ana kawula ingkang sebo ing ngarsaning sun tanpa tinimbalan coba purbanen. Sopo iki lan duwe sedya apa teposono? Di sana. Iki dawuh sampeyan dalem. Wis wani lanyu-lanyu marak sowan ana ing ngarsane Kanjeng Sultan Agung tanpa tinimbalan. Sopo sira lan saka ngendi papan dunuk. Nggih, saderengipun nyuwun pangapunten dumateng sedaya lampah kula menika pun tepangaken kula Lurah Waru. Lurah Waru. Nggih, kabawah wonten Kapanewon pakem. Tasih tlatah wonten Mataram mriki Kanjeng Mengku. Mriku andhan kula. Oh, andhanipun panjenengan. Nggih, menika wewengkonipun rak tasih wonten ing pakem. Oh, ngakak. Nggih, juragan kula niki. Ih, kula namung badhe ngaturi wuninga bilih laladan Waru kala wingi enjang geger gembreng kewer-kewer ngantosan. Gembreng kewer-kewer. Piye? Geger. Maturi baleni. Geger gembreng kewer-kewer. Saking gegeripun Ndorongkung lambemu diatur loh sampun mangke rumiyin panjenengan kala wau ngendikan nawi geger ratah Waru geger ampun dipun percaya lha buktinipun ngaten wis kedah kula aturaken Ndoro penewu kedahipun sampeyan menika nalika wonten geger ontran-ontran menika kedahipun paling palapuran dateng Tumenggung Galigajaya. Niko kleru. Nyatenipun pakem niko ayem tentrem. Lagi sekawu sing pangapunten. Tepa sono. Wonten tinimbalan dawuh. Didhawuhi kok malah padha glenikan dhewe iki kepiye? Sapa iki lan duwe wigati apa sawane ngarsane ingsun? Lepat nyuwun sih pangapunten Kanjeng Sultan. Menika Lurah Waru tasih kalebet wewengkon wonten ing Panewon pakem. Pakem. Nggih. Kalau paring palapuran bilih kawontenan wonten ing Waru utawi pakem menika geger. Kamangka pakem menika tasih wonten kabawah wewengkon tumenggung teposono. Ingkang paring pangandikan bilih wonten ing pakem menika ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Mestinipun tak benten kalian ingkang dipun laporaken Lurah Waru menika lepat pun sih pangapunten. Kowe bener Lurah Waru. Nggih, dawuh dalem Kanjeng Sultan. Aturmu ki mau lelamisan apa kasunyatan? Kasunyatan. Wonten Rajapati. Warga kula tiga cacahipun kaperjayan wonten tlatah Waru. Galigajaya. Nggih, wonten dawuh. Sekawit aku pitaya kelawan kowe lan aku ora mangerteni kanyatan ingkang dumadi wewengkon pakem. Nanging iki dumadakan ana sawenehe ngandhanmu kang ngandhakake kalamun ing desa Waru ana dumadi utran-utran. Ingsun ora pitaya, jalaran ingsun ora sumurup pribadi. Mula saka kuwi
Sireping perkara iki yen to pancen ana ontran-ontran tak bubuhake marang kowe. Ewadene syukur sekethi jumurung kalamun to ki mau ora kanyatan. Mbok menawa ature si lurah waru iki mau ngaya wara ngawur ngaugawar malah kena ten pidana dhewe. Malah wonten perkawis sanesipun wonten wanita owah pikiranipun jelih-jelih bengok-bengok surung ngaten dikeroyok tiyang jaler selangkung niku mimpang anehipun menika tiyang wadon menika wae ngame-ngame jelih-jelih ingkang disebat menika ndara Geligajaya pripun to Pak Asing ngoten to lah kasunyatanipun ngaten terus pundi kula kedah mujur atur sampeyan iki nek cakno aja lancang ora waru nggih waru waru jenengan ditimbali kowe kondo sing disebut kuwi mau Galigajaya nggih leres wong edan kowe nyebut-nyebut Galigajaya nggih wanita edan wau nyebat ngaten Galigajaya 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 ngoten tumenggo Galigajaya nggih ora perlu tak ambali apa kang dadi dawuh pangendikan ingsun enggal tindak lo sirepen yen ono perkara ingkang dumati ono ing katepungan pakem nggih nggih sedaken dawuh lo lo pripun iki lo matis sing ora nu Kanjeng Sultan paring dawuh coba kaya ngapa dumati ning lakon iki padha di kepareng ngestakaken dawuh ya sedaken dawuh pasewakan barake